Duh Kakang Antasena. Ora ngerti sangkan paraning bilahe kowe didamu karo Begawan Manik Maninten nganti wujud reca kaya mengkene. Awakmu salin wujud dadi watu kaya ngene. Ya. Upama aku tak tandingi mesti ora urung bakal tan prabeda kaya sing mbok lakoni Kakang. Sumene ana ing mapan kene tak golekke. Srana supaya aku iso mateni Begawan Manik Maninten Kakang Antasena. Adimu kuwi mengko kean gunem tanpa guna. Bebasan kakian gluduk nanging ora sida udan. Anggepe sajake kaya ya Allah bakal njaluk negara Ngastina tinemune bareng kakangne wujud reca. Tinggal glanggang